Idam Pendak asik. Bojoku mateng telung wulan bendina ngiler jarene ngidam penjaluke apa keturutan iki nyidam apa kesempatan ayu bojoku sing ayu dhewe dhewe kena ngomong apa sing wak kepingini kendang tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang dadi kudu keturutan aku pengen menang si rada pira aku pengen menang sing coba andong iya pengen bentar sing ono andonge aku pengen bentar sing coba andonge aku pengen bentar sing akeh amine goyang marang kembali asik sang aji Argo Sedayu putra Alaska ayu bojoku sing ayu dhewe dhewe kenang ngomong apa sing wak kepingini kenang tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang jadi kudu keturutan aku pengen menang sing ono andonge aku pengen menang sing coba andonge aku pengen menang sing akeh amine kowe pengen bentar sing aneh andonge aku pengen bentar sing